Sugeng siang para rawuh kakung sumawala putri ingkang bagya mulya. Sumangga panjenengan sami kula dherekaken manungsa puja dhumateng ngarsanipun Gusti ingkang sampun paring kasarasan karaharjan ugi kawilujengan dhumateng kula panjenengan sedaya saengga kula panjenengan sedaya saged makempal wonten Pendapi Desa Margosuka Kecamatan Banjar, Kabupaten Tuban, kanthi boten wonten alangan satunggal menapa. Selawat sarta salam mugi tansah konjuk dhumateng ngarsanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring pituduh dhumateng kita sedaya ugi kita lantosi pitulunganipun wonten dinten kiamat. Lurah Desa Margosuka ingkang dahat kinurmatan, Bapak Ibu para rawuh ingkang bagya mulya saha para kanca sutresna basa lan sastra Jawi ingkang kula tresnani. Kados pundi pawartosipun Bapak Ibu? Pawartosipun wilujeng nggih? Alhamdulillah sami wilujeng. Saderengipun kula matur menapa ingkang dados wiswanan kula wonten mriki keparengan kula tetepangan rumiyin nama kula Ummahatun griya kula dereng gadah tasih munut bapak kaliyan ibu kula sapunika kula kacatet minangka mahasiswi semester 3 saking Universitas Negeri Surabaya Fakultas Basa lan Seni mliginipun saking jurusan pendidikan basa lan sastra Jawi. Dateng mriki kula sesarengan kanca-kanca cacah gangsal kalebet kula pikantuk tugas saking kampus ingkang wonten gandeng cenengipun kaliyan mata kuliah. Saengga kula sakanca purun boten purun, wantun boten wantun kedah ginakaken ngaturaken ngamini perkawis basa Jawi menika. Bapak para rawuh ingkang bagya mulya, wonten mriki kula matur perkawis basa Jawi mboten kok rumaos langkung wasis boten nggih, Pak. Mboten langkung wasis, nggih boten guroni dhumateng panjenengan sedaya. Nanging kula wonten mriki namung matur nyemutaken supados kula panjenengan sami saged nikelaken ginakaken basa Jawi kanthi trep supados basa Jawi menika boten ical saking bebrayan sakupengipun kula panjenengan sedaya. Basa tiyang Jawi kok kicalan basa Jawi kados pundi mboten Bapak Ibu nggih? Nggih. Tiyang Jawi mboten jawani kados ngoten. Nggih. Para bapak, ibu, para rawuh ingkang bagya mulya, ingkang badhe kula aturaken inggih menika nyanyi perkawis basa Jawi nikelaken panganggenipun basa Jawi ingkang trep wonten golongan Islam NU ing Desa Margosuka, Kecamatan Banjar, Kabupaten Tuban ing wekdal samangke. Bapak Ibu menawi sampun semerap basa Jawi menika basa ingkang kados pundi Bapak Ibu? Basanipun tiyang Jawi nggih? Basa ingkang dipun ginakaken priyantun Jawi. Lah basa Jawi menika utaminipun dipun ginakaken kaliyan priyantun Jawi Wetan, Jawi Tengah ugi Yogyakarta. Salebetipun basa Jawi boten basa kemawon ingkang dipun andharaken nanging ugi unggah-unggahipun. Nggih, leres mboten Bapak Ibu? Nggih, leres nggih. Unggah-unggahipun kedah dipun tata nggih. Upami kula matur dhumateng tiyang ingkang langkung sepuh menika ginakaken basa Jawi kados pundi Bapak Ibu? Krama inggil menapa ngoko? Ngoko? Oh, ngoko. Di krama inggil nggih, ingkang leres menika krama inggil. Mesake kaliyan tiyang ingkang sepuh damel ngoko nggih boten sae. Lajeng kula
matur kalian kanca kula menawi kalian adik kula ingkang yuswanipun langkung ngandhap tinimbang kula. Menika damel basa menapa? Ngoko menapa krama menapa krama inggih malih? Oh ngoko nggih. Ngoko nggih basa saged kinten kula panjenengan sedaya menika. Lajeng kalian kanca ingkang dereng raket utawi kalian Mas Bayu kedah ginakaken basa krama nggih krama. Krama Bapak Ibu nggih. Nggih. Kahaninipun basa Jawi ing wekdal samangke kalian rumiyin benten menapa mboten Bapak Ibu? Benten. Bentenipun kados pundi? Oh benten nggih. Ing wekdal rumiyin basa Jawi menika saged ngrembaka. Nanging ing wekdal samangke basa Jawi mungkret nggih basa Jawi boten kulina dipun ginakaken. Ing wekdal rumiyin basa Jawi saged ngrembaka amargi dipun kulinakaken. Tiang-tiang sepuh ginakaken basa Jawi dhumateng putra-putranipun. Nanging ing wekdal samangke menawi kula panjenengan sedaya boten asring mirengaken basa Jawi. Nggih, kados boten Bapak Ibu. Boten dipun ginakaken saben dinten, kados mekaten nggih. Langkung gampil basa Jawi ngoko menapa krama Bapak Ibu? Ini sami mawon. Gampil Jawi ngoko. Nggih, Jawi ngoko. Gampil Jawi ngoko. Utawi wonten ingkang basa Indonesia? Basa Indonesia wonten? Gampil niku. Nggih, gampil basa Indonesia nggih. Nggih, Bahasa Indonesia. Nggih. Kenging menapa kok saged mekaten Bapak Ibu? Kenapa kenging menapa basa Jawi saya dangu saya mungkret? Nggih, ingkang kaping sepisan menika basa Jawi boten diginakaken wonten bebrayan sakupengipun kula panjenengan sedaya. Boten diginakaken saben dinten. Terus boten Bapak Ibu. Nggih, upami piyantun rumiyin ginakaken upami mundan. Menika ginakaken krama inggil. Nang samenika tasih inggil krama inggil menapa? Boten, monggo nggih. Nggih. Menika salah satunggalipun. Ingkang kaping kalih menawi piyantun menika ajrik utawi lingsem menawi basa Jawi dipun ginakaken. Amargi terusé menika katra desa mboten terusé. Nggih, kampungan nggih Pak nggih. Nggih, yen mboten ginakaken basa Indonesia kados-kados ketinggalan zaman ngoten nggih. Nggih. Nggih kina ngoten. Ingkang kaping 3 wonten TV. Nah, nggih wonten TV menika wonten ingkang damel basa Jawi ingkang terep tak sing dodol. Boten. Nggih. Menawi wonten niku wonten JTV, tapi niku nggih ngoko nggih. Nggih ngoko. Kanthi trep niku dereng wonten. TV niku tasih kathah ingkang ginakaken basa sanesipun, basa Indonesia boten kathah. Lah, upados ingkang kedah dipun leksanakaken damel menatasi perkawis kala wau kados pundi? Bapak Ibu. Supados basa Jawi boten ical. Terus tiyang Jawi tetep jawani ngoten. Kados pundi? Ingkang sepisan kedah dipun ginakaken wonten bebrayan ageng. Wonten saben dinten kaliyan putra-putranipun kula panjenengan sedaya dipun ginakaken. Wonten kulawarga menawi ingkang damel basa krama alus menapa krama inggil kaliyan putra-putranipun wonten napa ngoko nggih ngoko langkung gampil amargi menapa kados pundi langkung gampil nggih amargi langkung gampil ingkang kaping kalih wonten sekolahan. Nah, tiyang NU gadah papan pawiyatan Yayasan Ma'arif mboten nggih? Yayasan Ma'arif. Lah, menika saged dipun ginakaken gladen basa Jawi. Menawi gurunipun mucal nggih damel ginakaken basa Jawi. Kados
Asta saben dinten upaminipun seminggu wonten 6 dinten. Menika setunggal dinten dipun ginakaken basa Jawi setunggal dinten, basa Indonesia setunggal dinten, basa Inggris ngaten nggih. Nggih. Basa Arab nggih setunggal dinten basa Arab. Basa-basa sanesipun nggih. Lajeng guru kedah ngulinakaken upami pepanggihan wonten radu wonten margi nggih nyapa kalian basa Jawi. Nggih sugeng dalu wonten sugeng enjing. Nggih assalamualaikum sugeng dalu wonten. Nggih wonten bebrayan ageng menawi kalian tanggi menika ndamel basa napa? Ngangge basa napa, Pak? Ngoko. Nggih ngoko menapa krama menawi mboten? Ingkang ngomong mboten. Ngoko nggih. Nggih. Saged dipun kulinakaken malih. Nggih. Nggih, kalian tiyang sepuh ndamel ngangge krama. Kalian tiyang enem ngoko. Kalian Mas Bayu ngoko. Sejatosipun krama wae krama alus ngaten. Nggih. Lajeng kula buat kalian panjenengan sedaya boten usah lingsem menawi ginakaken basa Jawi. Mungkin ajrih dipun wastani kina ngoten, ajrih dipun wastani katro, nggih desa ngoten nggih. Sampun boten usah ajrih. Amargi menapa Bapak Ibu? Wonten kampus kula menika wonten tiyang-tiyang maca saking Korea, saking Mandarin. Menika sinau wonten kampus kula saking maca dumugi Indonesia dan menika sinau basa Jawi, sinau basa Indonesia. Nah, kita ingkang tiyang Jawi masa nggih kalah nggih kalian tiyang maca. Saged niku kudhaosipun nggih sae tiyang maca menika. Dados kula mboten usah lingsem. Kula kedah bungah nggih. Wong kita tiyang Jawi, basa kita sae kalian tiyang sepuh benten, tiyang sapadha-padha benten, tiyang ingkang langkung enem nggih benten. Menika upami wonten basa Indonesia, boten wonten bedanipun kewan kalian manungsa nggih. Seumpami tuladanipun wedhus kambing makan, manusia juga makan. Nggih sami kemawon. Nanging wonten basa Jawi benten. Seumpami adik mami. Nggih, Mbak nedha, Ibu dahar. Ngoten nggih. Wonten undha usukipun basa. Dados boten sami derajatipun langkung inggil ingkang krama iki. Lajeng sinten Bapak Ibu ingkang kedah meratasi perkawis-perkawis kala wau supados basa Jawi boten ical saking bebrayan kita, saking daerah kita. Atas pundi? Sinten? Kalian sinten? Guru. Nggih, guru kalian murid. Panjenengan sami mboten? Oh, mboten. Nggih, kok kedahipun nggih kula panjenengan sedaya nggih. Kan tiyang piyanten Jawi nggih kedahipun ngrembakaken basa Jawi. Masa nggih namung guru, namung murid. Mungkin wonten griya bali malih wonten ngoko, wonten nggih boten niku, boten sae. Kadosipun kedah sedaya piyanten Jawi. Lajeng benjing menapa Bapak Ibu? Napa benjing minggu ngajeng menapa kados pundi? Mboten. Nggih ingkang kemawon Bapak Ibu nggih. Wong amargi kan basa Jawi nggih wigati sanget. Unggah ibu kalian tiyang sepuh ingkang wigati sanget. Yen boten menawi boten dipun ginakaken mungkin putra-putranipun kula panjenengan sedaya kelangan jati dirinipun. Tiyang Jawi menika kados pundi? Mesti wonten pitakon.
Aku wong Jawa tapi kok gak ero ya. Wonten nggih, wonten ngoten mesti. Itu bisa Wonten dijelaskan. pikiran kados punika. Nggih, kula panjenengan sedaya kedah mlaksanakaken upados kula. Wonten pundi kemawon Bapak Ibu? Upados menika dipun laksanakaken. Wonten sekolah menawi? Nggih. Kula warga nggih, napa mboten? Nggih. Lajeng wonten pundi malih? Tangga Teparo, nggih. Nanggi, wonten bebrayan ageng. Taminipun nggih. Ingkang wigati menika wonten kula warga nggih. Dan putra menika niru bapak kalian ibu. Nggih. Mekaten bapak ibu ingkang saged kula aturaken tujutan saking sesorah kula wau inggih menika supados basa Jawi saged rembaka kedah dipun ginakaken langkung asring, langkung trep supados putra-putranipun kula panjenengan sedaya boten kelangan jati dirinipun. Lajeng boten lingsem ginakaken basa Jawi, boten usah lingsem kita kedah nah. Ingkang kaping 3 wonten TV 9 menika TV tiyang NU nggih. Kedah salah satunggalipun program ginakaken basa Jawi supados wonten tuladanipun. Boten kok sinetron mawon. Sinetron menika nggih kathah saene menapa awon. Awon nggih. Nggih, dadosipun salah sawijining program kedah ginakaken basa Jawi. Nggih mekaten Bapak Ibu ingkang saged kula andharaken menawi wonten tutur kula ugi salah kula ingkang boten pranani wonten penggalih panjenengan kula nyuwun agunging samudra pangaksami. Matur nuwun panjenengan sampun mirengaken saking menapa andharan kula saking wiwitan ngantos pungkasan. Matur nuwun sampun dumugi ngriki. Sampun dawuh wonten mriki. Mugi-mugi andharan kula wau saged migunani tumrap kula panjenengan sedaya Pak Bu nggih. Lan ugi kula saged pepanggihan kaliyan panjenengan wonten adicara ingkang beda. Matur nuwun sugeng siang.